Wis ta, kowe nembang sik engko bayarane keri kok. Ya diem-yemi sik ngono lho maksude. Diem-yemi apa? Delok, didelokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus? Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. Ja aku ming kon delok TV. Lah nek wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek ming TV. Lah rak cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Yo gentenan disepek wektune ndak selantek. Ayo iki sing kurang siji gubuk asmara nok. Ya iki sing dideke sinden sing kaya gubuk iki. Iya. Ayo Mbak Tatin jumeneng. Ya. Ayo. Cekak-ceket ming ngadeg kok kangelan. Kok sik sabar ngopo lho? Iki sinden sing wani karo dalang iki ono cemplung neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya benake apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendeng ki ora ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati sugeng dalu. Sedaya mawon. Aduh. Napa? Ayo gek engko madhep rono kok ngetki aku, sugeng dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbok menawa ya pengen mengucapkan. Mengucapkan apa? Sama Pak Bupati. Sapa sik kepengin mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis wis rasa mengucapkan iki Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep nyinden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan ora. Yo. Empun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil sugeng dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marai ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarai. Lah aku ya apa tuwa apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tuwa ora ngono. Ora ngelingi nek tuwa. Sapa? Jenengan kuwi. Maksude piye? Ora ngelingi nek tuwa jeh sok nggaya. Lah aku ki sok aleman. Lah aku nek aku isih enom nek aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon? Ya meng membuktikan bahwa tua-tua tua-tua keladi. Tua-tua keladi dengkulmu melocot ya. Sinden kok mesti wangsulan karo. Wis gek gubuk asmara, wis kulino turu nang gubuk to, wis gek wis. Sapa ngomong? Kowe kuwi kok ya. Enggak ya. Heeh. Enggak ya. Mboten nggih. Nah, mbok basa Jawa sing apik wong iki ning nggon wayang kok enggak ya enggak ya. Ya ora apa-apa Mbak Congpe mau ya entuk. Hah? Congpe. Oh, iya iya, Congpe kan saka Purwodadi. Aku kan ya saka Sentolo. Nah, desane we kuno banget jenenge Sentolo. Heeh. Sentolo ora nganggo lop. Iya. Ngeyel tenan. Wis ben mengke wae. Niki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarane pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wih lah aku iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Ya sekali iki rasah njaluk bayar kan ra apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu. Tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki endi iki endi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek kabeh kok. Ya, sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen jaman Pak Lurah. Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak do tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Urung. Ora wani nek ya. Padha mendonong matane. Wis urung. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis kok. Oh, urung ra mencla-mencle lho kowe. Wis wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae. Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik engko bayarane keri kok. Ya diem-yemi sik ngono lho maksude. Diem-yemi apa? Delok, didelokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. Ja aku ming kon ndelok TV. Lah nek wis padha ngrasake ndelok. Ya gak aku ngomah duwe nek ming TV. Lah cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Eh? Iya. Ayo, ya sesuk beres kowe. Engko nek kowe tak ning rasa ngerti sinden-sinden liyane. Lah napa? Ya kowe tak ulungi dhewe ning rasa ngerti sinden ndak dong meri. Terus maksudnya piye nek ngono? Ya tak ulungi kok nek pas arep kanu kae lho. Ulungi apa? Duit apa lemah? Biasane kok ngapusi e. Ora, wis iki tak amplopi kabeh. Ya tanggung jawab, rasa kuwatir. Nggih, tenan ya. Pak Lurah ya wis paringi komplit, mending wis tahun kepungkur. Heeh. Sentek. Hah? Sentek. Ya isih aku cah gemi kok. Gubuk Asmara. Ya, ya. Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Ngopo? Ora apa-apa. Kae lho wiyogane do cerewet. Kowe iki kok karo wiyaga kok sia-sia to? Wiyaga ki sing tukang nabuhi kowe lho tok dicerewet-cerewetke ora. Lah salah ya karo aku do nyebai kok. Aku ya nyebai kok kancane do ora njaluk dit kowe njaluk dit dhewe kok. Apa do ora njaluk? Ora. Takonono. Pengen do ora wani nek aku kan wani njaluk. Ah kowe kurang ajar sinden kecemplung neraka kowe. Apa-apa kok kecemplung neraka. Nyemplung ya bareng. Bareng sapa? Bareng kabeh. Ayo sak karepmu ning aku ora. Ha kok ora Mas, justru sing dhisik dhewe jenengan lho. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Kok dhisik dhewe aku ora. Ayo ndang. Nggih. Mbok do meneng to, Cah. Nyingkar nyingkur ya ditandangi sik engko gampang. Oke. Oh, oke. Ya wong wedok kemayu wis biasa. Ayo ning tau dhek kewirangan bola-bali iki tau. Jane asine iki cahe kurang SDM-e ra nyampe. Oh. Kok iso? Kok iso? Wo lah, kowe ngerti to, mayang ning Jakarta mandeg ning rest area. Mongko wis mlebu Cikampek. Kuwi ra wis basane Indonesia kabeh to? Heeh. Medun ki tuku apa kae? Mbuh, tuku apa ngene? Tumbas. Oh, toya kowe. Robakule dinengke wae. Kok mboten ngomong nggih, Pak? Ayo kowe muni piye? Tumbas. Ah iki Jakarta. Bang, ngono. Apa neng ngono, kok tumbas kaya ning desane wae. Lah tangi turu tak kira ijik nang Jawa. Ayo kono ki ya isih Jawa ning basane wis beda. Maksudnya nang basa Jawa no lho. Oh. Bareng tekan transit neng hotel. Waduh, mbungai. Waduh, Jakarta panasnya ngentrang-ngentrang ya. Heeh. Isin aku ngantian. Apa krungu, Pak? Anggere jejeri tak lungane, mergo aku isin jejer wong pethuk ki aku isin. Adus ya. Kludek. Aduh, cinduknya tiba. Ya ora wae, berarti delok lek adus, Pak. Hmm? Saka njaba. Kok krungu? Ayo ngerti kok ya wong aku. Senenge hotel apik ki ora krungu lho. Ora wae krungu. Injen mesti. Gludak ngono kuwi. Aduh, cinduknya tiba. Ora ta ya aku terus mlayu isin wong tukange hotel do krungu. Mlayu nang ndi? Mlayu mlebu. Ora wae ora sudi. Ngopo mlayu mlebu? Iya. Aku kok aja mlayu mlebu, weruh sing tok sampirke aku gila kok. Apa? Coba. Eh? Anduk ya, Mas. Anduke wong wedok kok ledek ora. Sapa kae jenenge kae sing nyetreming kae? Tak kira kalong e. Kalong. Tak kira nek kewan kalong kae lho tak gusah ora mabur-mabur. Bul kathok. Ngece tenan. Mau nek gelem nang ngene dadi ra udan angin lho. Ngawur ora. Terus kesik ya. Tak wiwi mane nyingkar Mabur-mabur. Ana Pak Bupati mbok rasa buka-buka wadi lho. Oh iya. Ya wis. Tak buka genting kok. Ngopo kowe arep buka apa? Ah, aku cah. Blobolomo lembah manah andhap asor e. Iya. Tak omongke lho, ya aku yang ngerti lho. Apa? Apa? Ning semyen ke mutan. Neno neno. Niki di streaming. Kapok lah. Streaming 4 channel. 4 channel? Apa wae? Dalang Seno. Heeh. WMC, terus? Sakti TV karo sing siji aku ora kenal. Penontonnya mung 3 ae. DG channel. Oh kuwi Dalang Gawul. Iya. Kagungane Mas Putut. Ora ndek penonton kok ya nyetriming terus ya. Ah, tonton dhewe. Dek iki nyetriming dhewe, tonton dhewe, dituku dhewe, dibayar dhewe. Ah. Iya, ora apa-apa. Lelampahan kang uri. Potongane nggone DG channel iki ana sing penontonnya hampir 1 juta lho. Potonganmu tok kuwi, Tin. Nggih napa? 15 menit kowe gojek karo aku hampir engko nek medun dite nek ora dikeki kroyok wong loro. Oh, gedhek cengele wae. Lho. Kowe wong wedok arep gedhek cengel. Lah, arep gedhek liyane ra wani. Piye? Kon njaluk apa? Ayo njaluk duit. Ayo. Jarene urung metu. Duwite. Ayo piye caramu supaya metu? Iya, iya. Loh, piye DG lho, Pak? Heeh. Monggo. Hah? Loh, wis dijawab to. Pancen Prabu kuwi do setan kabeh. Yo. Tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan nadyan ing gubuk asmara. Ya. Neno nen nano neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Yen tak Ah. Nibake dangdut ya, Mak. Iya. Nenone. Mangga. Catetan sakjroning ati. Tangan luntur saya. Tak tak tak. Sik, soalé kowe iki suaramu wis elek sikik kok. Lah ngapa? Mau nekke wiyaga apa? Trigis ngono to. Heeh. Ah, mulane ya lek do nabuhi ku ya sak kepenake dhewe. Kowe iki ora bakal iso nyanyi nek ora ditabuhi wiyaga. Mula ora sok kurang ajar karo wiyaga. Wis sing ngendang lara ati kuwi. Ket mau kowe iki ket mau ndi? Getak tulung. Jleng, jleng. Getak tulung ngono. Getak tulung. Piye maksude piye ya? Ayo men joget. Kok men ngono terus? Adeke isane men ngono kok. Sekarane men gentak tuntung. Ayo ben kok ya. Ya getak tuntunge senenge ra jama-jama kok. Kamu bisanya cuman itu. Iya. Ngapa ta? Aku lagi omong karo Denko. Ayo ben ya, mula lara ati doan kanca-kanca. Ya. Mas Denko mbok ora ono ki lho. Ah, sing apik. Sing apik. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Nyuwun. Nyuwun dipun tabuhi. Dipun tabuhi ingkang sae. Ingkang sae. Ingkang sekeca. Ingkang sekeca. Kanca-kanca. Kanca. Apa ta? Nanange muni ya. Kaya weru-weru. Nan. Ngapa? Kowe pengen karo aku piye, Nang? Hei. Wegah. Oh, kuwi. Padahal Nanang ki ra weruh. Hah? Kok iso ngemohi kowe iki lho? Iya. Aku wis saking eleke apa ya, Pak? Ora saking eleke, cangkemmu sing elek. Lah aku mung melu dalange kok. Ra iso dalange. Aku biyen ki wonge jane apik lho. Ning gandeng ah heeh sae ora sida apik. Anu melu Sena Nugroho dadi melu bosok. Kuwi. Apa ora kuwi aku wis dunake. Kok ngono kok njaluk dit. Iya. Mbok dikeke sinden sing alim-alim kuwi mbane ngekeki Betari Durga kaya ngono. Lah ngono dijaluk ora dikekke mendaran njaluk. Betari Durga. Ayo anake pirang-pirang bergasaan jim setan mriprayangan. Iya. Yo teruske. Aku gak lho nek gentak tuntung. Ya wis. Sing apik. Iya. Kendangane apik kok. Tanganmu ki apik lho, Ko, Denko. Mbok kaya nek ngendangi liya-liyane ngene iki lho. Ya wis, engko dikendangi sing apik, ora getak tuntung wis. Lek getak tuntung leren kok. Iya. Iya. Catetan sak. Getak tuntung. Kono leren malah kene sing muni. Ora, ora wis kapok-kapok kapok angkat tangan. Sida ora? Sida. Ora gol-goli to. Ora. Ora sida takkum lho iki. Lho, ngapa dikem? Ayo main gek nyuwara. Iya, mangga, yo. Catetan sakjroning ati. Datang sayang marati. Ae ae. Aku kowe dadi agamu. Perkelene ning gubuk asmara. Denko njaluk topake toko. Kamu suka juga sama saya? Kita kok do karo aku do kaya ngopo. Aku soalé ya kowe nek disawang saka kadohan ya ayu tenan. Iya. Ayu po. Ayu nek nyandang Jawa. Nek Piye, Mas? nyandang. Heh. Kae do omong apa? Aja tok turuti omongane wiyaga kok. Omongane wiyaga kok tok turuti ora. Iya. Kon ora duntak nunung ya tetep muni ning ming alon. Ya wis ben ora apa-apa. Wis bali nang gone. Gak aku. Lho. Arep nyanyi meneh. Ora. Lah ya wis gek bali nang gone kok wegah. Awas lho sesuk. Ming muni ora kok karo mleding ora. Apa? Kemayumu iki lho. Iya. Ya wis ben nek wong ayu kemayu ya pas kok ya. Ya. Sik, iki jane sing salah ora wiyagane tok lho. Sindene ya seneng nek kowe dipaito. Wong do muni ya, ya. Iki nek sing iki kan menggari des. Ayo aja, lengenmu kaya kempal e. Lah ya mulane nek tak ngene kan Mulane langsung. tok kurokke sithik to. Lek ngurokke piye? Ayo piye? Gampang carane ngurokke. Ki aku ndono meneh wae nang ngene. Rasane ngono wae. Gampang carane ngurokke wong wedok ki supaya iso susut sut dalam waktu 1 bulan ki bojomu kono rabi meneh. Yakin? Wah, engko tak grantes kowe. Nek aku malah seneng piye? Oh ya syukur, ayo kowe. Syukur apa-apa kuwi jenenge wong wedok kepanjingan jiwaning iblis. Kaya dalange. Malah gede.